Nek ora ikhlas ora masalah. Do mulih ngono. Wis mau dikandhani karo bapak didilat bathuke mbun-mbunane karo bapak men dadi wong digdaya barang tekan ngene ngundhamana wis setan kowe. Ya ora kok jeneng aku ora ngundhamana ning sirmu ki ngapa jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to. Jane sumpahku ki ora ana apa-apane. Wong aku mung ngomong apa anane. Ning mergo guru ki jane mung golek dak-dakane pasulayan karo bapak. Wekasan sumpahku ki dienggo dak-dakane pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, ning mbelani bapak. Ha iya. Ha iya. Aku ki nek ngamuk mataku lamur apa ya. Petruk sing tok jabut. Sarahe mendono. Ngawur senengane ora. Iya, duman balekke nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ora geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumen dlepe tak jabut. Saking mangkelku. Ha iya. Tapi ya wis nek ora ngono ndak dewane aja ora sak kepenake dhewe kok. Ha iya. Piye nek ngene iki? Wih, gong. Hah? Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah dirgantara sajake duka tenan kae. Terus mayo ngayom nang ngene bapak wae. Ah, mlayu nek kene. Ya. Mundur Sang Rekyana pateh pundanging prawadya bala Pak sur tambur myang suling pepandhen dalutak miwa bandera kakandha warna-warna pindha jala triyana sri kawuryan om om Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra ah merkencang warudayang pak pak pong pak pak pong buk boleng kali codhe sapa sing gawe punapi Dik mboten nginten babar pisan bilih Panakawan Bagong berguguk ngutawatun mboten purun kula boyong wonten ing kayiwangan Kakang. Ah mesti mesti. Panjenengan menika kula kinten nggih kurang gawean. Nuwun sewu. Kirangipun menapa Adi Pramesti Bathara Guru anggenipun mangreh sangganing para titah. Kewajibanipun kathah ning kok panjenengan menika ngurusi karo perkarane Bagong ing atasipun Bagong menika namung darbe kepinginan. Kepengin bangun desa tumuli ndawahaken prasapa. Mongko sumpahe Bagong menika mboten damel menapa-menapa wonten ing kayiwangan. Lajeng panjenengan golek dak-dakaning pasulayan dianggep Bagong nerak pacak nerajang perbatang. Tumunten badhe dipun hukum dening Paduka Pradi Pramesti Bathara Guru. Kula nuwun sewu lho. Nek upama Bagong dihukum panjenengan menika janjane niate napa to? Kula ku nak nyuwun prisa. Kakang Naruto, menapa panjenengan mboten ngertos legetaning manah kula? Estunipun manah kula menika wiwit rumiyin mboten gathuk, tuwin mboten condong, miwah mboten mathuk kaliyan Kakang Semar. Ah, dalah. Ah, lut. Lah terus lupetipun Kakang Semar menika menapa? Cobi kula nyuwun prisa. Wong nyatane papane ya dhewe-dhewe panjenengan wonten ing Suralaya, Kakang Semar menika wonten ing jagat. Kula kinten Kakang Semar menika mboten nate tumindak menapa-menapa dhateng Paduka Pramesti Bathara Guru. Ming penggalih panjenengan ingkang semunipun boten jenak. Semunipun boten tentrem menawi Kakang Semar menika nggadahi moga langkung-langkung atmajanipun Kakang Semar nggadahi gegayuhan. Monggo gegayuhan ora ana apa-apane. Nuwun sewu mboten wonten sambung rapetipun kalian kayangan panjenengan lepataken. Luwih-luwih sing gegayuhan Panakawan. Ah, menika jenengipun panjenengan menika nuwun sewu lho. Panguwasa kinarya gada, wewenang dinggo sewenang-wenang menika mboten prayogi. Mong merga lambarane keburu sengit, keburu gething dhateng Kyai Semar saat majanipun. Menika mboten sae lho, Di. Kula nuwun sewu tiyang menika menawi tandurane ala undu-unduane ya sarwa ora becik, ning nek tandurane kaya apik, undu-unduane ya sarwa murakapi. Menika sampun dados kodrating jagat menika ngaten menika. Nek panjenengan tansah nandur gething kalian Kakang Semar lan anak-anakipun menika mangke nuwun sewu lho, panjenengan menika mangke badhe kewirangan. Nek dewaning para dewa kewirangan menapa mboten panjenengan menika sami kemawon mbebecer dhateng asma paduka piyambak. Kakang Narada, menawi mboten nginten pendak-pendak kula menika nggadahi gegayuhan tartemtu Kakang Narada ingkang dados pepalang. Lho, kula menika mboten mepalangi. Kula menika mboten badhe menging, kula menika mboten badhe menggak, mboten. Namung kula menika ngleresaken. Jernyatanipun kula menika kami tuwaning kayiwangan, kula menika duwe kewajiban nglempengke sing bengkong, benerke sing luput. Menawi adi guru menika badhe tumindak ingkang mboten sae nggih kedah kula emutaken. Menawi adi guru menika badhe menggok margi ingkang lepat ingkang kedah kula emutaken menika kewajiban kula. Ewadene menawi panjenengan dipun emutaken bebasanipun sampun wegah nampa wewarah nampik pitutur becik, ha nggih monggo, monggo panjenengan ingkang gari pangaos. Kula sumanggaaken. Ning nek panjenengan menika mangke nandhang wirang merga saka pokale Panakawan, ah ampun ngantos panjenengan sambat kalian kula. Badhe kula dodo Kakang. Ah nggih, monggo monggo wis pancen ora iso dikandhani wis murka sumanggaaken. Indra kula wonten timbalan. Brahma wonten timbalan pukulun. Yama Dipati wonten timbalan pukulun. Penyarikan nggih wonten timbalan. Aja ingkang cicir. Ulun keparengake dina samengko kita ngruda peksa kelawan Bagong. Upama ta dulure Bagong kabeh sartane wong tuane bakal dadi pepalang, ulun paringi purbawasesa kita wani kelawan Kakang Semar. Mekaten pukulun menawi dados dawuh paduka badhe kula estakaken. Ih, mekaten pukulun menawi dados paduka badhe kula estakaken. Inggih pakulun ngestakaken dawuh. Inggih pukulun ngestakaken dawuh. Sekarang ada menyang nek ada wani karo Kakang Semar. Do menyang ngono, nek ada kewirangan apa aja diundang Narada. Kakang Narada mboten tuwun. Mboten, mboten kula tak dados penonton kemawon. Kula tak sorak-sorak kemawon. Ah, mangke menika kula ning kewirangan ndak kula melu-melu, pokoke kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa? Narada ora melu-melu, ora melu nggarap pun cekap semanten. Nah ngaten panjenengan mboten jumurung lekasipun Bathara Guru. Kula dukung. Kula jumurung. Kula menika ndederek, waton pernyanyi adi guru menika nggadahi lekas ingkang sae, gegayuhan ingkang sae. Ning nuwun sewu, nek pakartinipun Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten sae nalisir saking anggrang-anggring kautaman. Kula nuwun sewu, kula mboten melu. Mekaten Kakang nggih. Nah ngaten lenggah ingkang sekeca, kula piyambak ingkang badhe mbondo kelawan atmajanipun Semar. Kanthi cara mekaten Kakang Semar sampun boten gadah kekiatan merga atmajanipun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Monggo, monggo. Ajeng mancemplungke kawah, ajeng mancemplungke wajan menika. Panjenengan iki gadhe purwawesa. Wis kono, kono Indra do menyang kono. Kowe do ora mikir apa piye? Ming semagoh karo dawuhe Adi Pramesti Bathara Guru. Kowe ora ngerti mungsuhmu kuwi ora wong baen-baen. Ketoke mungsuhmu ki ming nala gareng karo Petruk karo Semar. Ah, nek arep do mlebu ICU ana do mangkat kono. Remuk kabeh kowe. Arep Yama Dipati kutung njabut nyawa, ah kurang-kurang bejane jabuti untumu karo nala gareng. Do menyang Indra Brahma Yama Dipati penyarikan mangkat dina iki. Lho iki ngesaken dawuh paduka Hyang Adi Pukulun. Garuda ya pak pak pong pak pak pong. Buk bolang kali codhe, sapa sing gawe nangka bosok dikopyok kari betone. Ha, remone lelakon apa to Hyang Prawesti Bathara Guru iki pendak-pendak dikandhani kok ora gugu ae. Ah, wis tak tontone wae kaya ngapa kahanan kedadeane. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta ong ong wisanggeni maya Wisnu Pradenta ong. Wah, dewa do tekan kene ya, Truk. Heeh. Monggo dewa iki nek mlaku kok ora ngambah lemah ya. Kaya demit ya, Truk. Heeh. Ning ngarepe kaya ngopo awak dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan karo bapak. Nglabuhi karo celeng gudiken iki. Mergo saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki. Jane kuwi ngopo to, Gong? Kowe jane ikhlas ora ngewangi aku? Nek ora ikhlas ora masalah. Do mulih ngono. Wis mau dikandhani karo bapak didilat bathuke mbun-mbunane karo bapak men dadi wong digdaya barang tekan ngene ngundhamana wis setan kowe. Ya ora kok jeneng aku ora ngundhamana ning sirmu ki ngapa jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to. Jane sumpahku ki ora ono apa-apane. Wong aku mung ngomong apa anane. Ning mergo guru kuwi jane mung golek dak-dakane pasulayan karo bapak. Wekasan sumpahku kuwi dienggo dak-dakane pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, ning mbelani bapak. Ha iya. Ha iya. Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng iki cah ringkih kok. Wis didilat bun-bunane. Gareng wis ora terdas apa-apa. Ya Reng, kowe iki ora kok mung ora terdas. Kowe mangan balungane ora terdas ya Reng ya. Sekarang untune wis entek kok ya. Maju. Siap gerak. Waduh. Ora tak siapke linmas-linmas ki. Arep do tuman ora. Wis dadi wis tak dadekke keamanan kok. Cangkemmu, lencangkemmu kok cangkem. Ora sembrono, minggir nek pancen kowe moh perang kowe mundur. Tantangane karo Petruk. Heeh, pasrah keselamatan ya, Mas. Iya, aja kuwatir, Dik. Heeh. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ong ong runanggono magawe gelarira wang wang ong. Iki dewa apa? Ayo. Dewa tenan. Heeh. Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ha iya. Sing ngarep iki kok cendhik. Oh ngono kuwi gumantung wong-wongane kok, Gong. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarikan. Oh pacare. Udu. Bathara Penyarikan. Kewajibane nyatet nang kayangan. Mula kok ngendi-endi ballpoint. Ha iya. Sing tengah kae kowe tepung ora, Truk? Ngerti no. Nderekke sapa-sapa tau ketemu karo dewa, nderekke Ndara Janaka ketemu karo dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis apik wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya. Ora imbang piye? Ngarep ro ngarep, cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Mongko mungsuhmu bahaya dhewe kae kok. Ae sapa e? Bathara Yama Dipati. Kewajibane njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku untung musuh tukang njabut nyawa. Ha wis karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Ki ana ora sanggup catut. Nah. Arep nggo kompoan nyatut untune Yama Dipati. Dheke sadurunge njabut nyawa aku jabut sik. Mongko lek ku njabut ngeget. Ha iya. Mesti langsung ih. Udus kowe. Iku senengane nek dikeplak bales e. Bales mestaka e. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampanono. Nun inggih. Bathara Penyarikan kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Pak Carik bekti kula. Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Pukulun Bathara Brahma bekti kula. Ya Nala Gareng ulun tampa. Bathara Brahma bekti kula. Ya Petruk ulun tampa. Bathara Grama Brahma. Hah? Brahma ora Grama. Bathara Brahma bekti kula katur. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yama Dipati bekti kula. Ya Gareng tak tampa. Bathara Yama Dipati bekti kula. Ya Petruk tak tampa. Yama Dipati bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Ora ngece. Wah, jabut nyawa, jabut untumu. Wonten menapa Pukulun? Nala Gareng pripun? Aku entuk dawuhing Wang Pikulun Jatimurti, ya pepundhenku. Nggih. Kinen bondo karo Bagong, merga Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggahke ning kayangan, tak cemplungke ning Kawah Candra Dimuka. Ayo ndi Bagong? Kaya jemepalange kareping Bathara Penyarikan. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brahma lan Kakang Pulun Bathara Yama Dipati. Yen kowe puguh ora menehake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pukulun Bathara Brahma ki dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti ludes keles tanpa sisa Nala Gareng. Setyaki tinunun, waduh, gadanira wirang tumandang. Ben to, Truk. Setyaniku garwanira. Ing. Ameng Gareng kok suluke Setyaki. Amen ketok gleleng ya ora. Sri Baladewa Narpati. Wah iki ngopo iki ora. Ora sah werna-werna to, Gong. Nuwun sewu. Kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong, gawe cintrakaning adi kula Bagong. Ora mawas menapa menika dewa, menapa menika wade, menapa menika wada. Tetep ajeng kula pepalangi. Lho, kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedhak ning Madyapada ngluputke Bagong mendika pawadan nggone sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Wah, apuk terus reng. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan, kena apa kok dewa ki udah sengit karo Semar iki jane masalahe apa? Luwe-luwe Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalahe apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalahe apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, aku arep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelang kuwandanira. Antene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa sing tawedeni apamu? Ora minggat suara aku tiban tangan kene marganing patimu. Leng, eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke, siap. Reng, eling. Dodo mentuk. Panganan wae ora. Aku brutu ya, Tru? Iya, iya. Kene merganing patimu mang maju kula ladeni Bathara Penyarian. Edian. Mati wis ora. Oh ah iya. Udus arep endi? Dodo medun. Oh iya, Ding. Edian. Ngatek aji lembu sekilan kowe keparak. Ayo, milih awakku. Jabut nyawamu, jabutan. Awas. Oh. Wedan. Kong. Ngapa kowe wuda kowe? Bingung aku, Tra. Mungsuh dewa doyak terus gregeten tak plotroke kathokku. Jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon wuda. Tunjukke sik, tunjukke. Kaya apik-apik kok. Kok kaya kutuk to, Gong, kutuk ndasmu. Man mangkel aku. Ben, nganu aku ora entuk kesempatan ngantem e. Yama Dipati nganti giloro Bagong. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo, kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jabut nyawamu sukmamu sing tak go. Gong, ora wis didilat bapak nang bun-bun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabutan nyawaku. Oh, lakon mati. Ayo tak selenggarake regane iki ku Tra. Tra. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong, Lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangi ra? Iso. Lho. Isih iso omong. Isih nyawane papat e. Lho. Weh, lah darah. Kowe njabut aku ora mati, tak jabut ke. Aduh, ayo. Ngoyak-oyak Kakang Yamadipati. Iki sapa iki? Brahma. Wedan. Kowe iki Brahma? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu. Brahma Kumbara? Udu. Adimu ndi? Sapa? Mentili. Mantili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat siapa nyawamu? Ucus. Wes modar kowe. Aku ki nek ngamuk mataku lamur apa ya. Petruk sing tok jabut. Sarahe mendono. Ngawur senane ora. Iya, cuman balekke nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ora geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumen dlepe tak jabut. Saking mangkelku. Ha iya. Tapi ya wicana nek ora ngono ndak dewane aja ora sak kepenake dhewe kok. Ha iya. Piye nek ngene iki? Wah, gong. Hah? Ora pangling kae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah Dirgantara sajake duka tenan kae. Terus mlayu ngayom nang ngene bapak wae. Ah, mlayu nae kene. Ya. Mareka den prayitna semuriris. Semuriris eka balik titiyane gandayane. Ong. Trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar. Oh. Piye? Dewa-dewa iki nek pakartine ora apik arep derajate dewa iki karo anak-anakku do mlayu kabeh. Kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenge ngangkara. Kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar inggih menika pun Bagong. Bola bali tak kandhake to Bagong ki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk, wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan sakmangke badhe lebetaken wonten ing kawah. Ah, kowe iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora? Menapa ngendikanipun Kakang Ismaya? Nek Bagong anakku iki diwakili aku, kowe seneng ora? Panjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Huh? Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Ah, mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya ta. Niate ya kuwi sing tok jangka, ning sing tok nggo alesan anakku Bagong. Pak, kowe nanti, Pak. Sing nukokke semen sapa, Pak? Wis ben nengke wae wong iki bapak iki mbelani kowe lho, Le. Menawi Kakang Semar purun, Tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula boyong dhateng Kayiwangan. Apa ora gelem? Iki anakku sing tak tresnani, sing jeneng wong tuwa ki natohke nyawa kanggo anake, nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal owel. Pukulun mboten namung bapak, nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Lho Gareng ora sah. Wis ben, Pak, wis ben. Tak bilanane adikku. Bapak wae sing lenggah nang omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya nek aja, Truk. Anakmu cilik-cilik. Aja wis aku wae. Aja, karaku sisan. Wong loro sisan, dadi mati ki wong loro sisan. Kowe iki jane nek aku mati seneng to, Gong? Bahagia. Bahagia dengkulmu ora. Aja nala Gareng, aja Petruk ning aku. Sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong? Aku, kula, kula. Nala Gareng aja, ora apa-apa, Pak, wis ora apa-apa, wis ben. Aku wae, Pak, wis ora apa-apa, wis ben aku ro Gareng wae bapak lenggah ning omah. Menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani. Kowe njaluk apa? Ingkang dados lintunipun Bagong mboten namung Kyai Semar Kakang Semar, nanging lebet Nala Gareng Petruk kedah kula boyong wonten ing Kayiwangan. Wong siji kok ijole telu iki piye? Kedah mekaten Kakang menika ingin dados panyuwun kula, menawi mboten inggih Bagong ingkang kula beto. Piye Nala Gareng? Wis ora apa-apa, Pak, wis ora apa-apa. Wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben. Ora suwe-suwe mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawahmu sik to. Ya wis ndek ide ngono lho. Nek kowe arep ning kayangan iki dheke wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki udu Bagong kok. Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis, aku Nala Gareng karo Petruk sing munggah ning kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih, kula nderek pukulun, nggih kula nderek pukulun. Nanging ngaten kula aturi bidal sak menika sareng lan lampahipun ingkang rayi. Iya iya tak tutke aja kaya bocah cilik Bathara Gurayo. Kowe saiki kowe ora percaya karo katresnanku. Katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Gong. Nganti tak ijoli nganggo ati uripku aku ikhlas. Wis gek tok paido le. Katresnane kakang kakangmu gek tok paido. Aku munggah ning kayangan ki mergo ngeboti tresnaku karo kowe. Nganti aku ngikhlasake karo pati uripku karo Kang Gareng. Ya muga-muga Kusnul Khotimah ya, Tru. Anjen setan ana. Lah witena piye? Wong ya aku ki ra menawarkan kok. Aku ra kon karo kowe, aku ra kon karo Gareng, kowe sing ngomong. Pukulun kula dados ijolipun Bagong. Ayo monggo terserah. Aku ra kon kok. Aku ya. Aku titip anak-anakku ya, Gong. Titip bojoku ya, Gong. Aku ora ngapa-ngapa kok dititipi anak. Ngapa? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anakku mah ya aja kaya ngono to, Gong, ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya, Gong, aku tak menyang Ruktinen Karang Tumaritis, omahe Gareng karo Karang Kadempel. Mbok tegelan aku Andra. Lah ngopo? Aku ora ndek kanca. Aku nek gara-gara kancane sapa? Ora usah nganggo gara-gara. Oh, ya wis muga-muga penjangkaku kelakon ya, Tru. Ya, ya bapak ya slamet, kowe ya slamet. Nala Gareng ya slamet mulih kumpul meneh wong papat ya, Tru. Ya, wis rasa nangis. Ora aku mung gaya kok. Anjen setan tenan. Ya truk mangkat yo nderek bapak ndak bapak ana apa-apa. Aku tak ngrungti bapak kle. Ah. Palugon laguning lekas lukita linuting lukita linuting kidung kadung kadereng momong memangun manah rahayu. Om wis mamring sepi iki. Monggo mengkari 3 dina aku janjani karo masyarakat arep miwiti kerja bakti bangun desa. Gek Semar malah minggat. Gareng ya melu, Petruk ya melu. Terus piye iki? Tak pikir-pikir ketoke Semar Gareng Petruk mbelani aku ning jane nginggati aku. Nginggati masalahku. Wis iki nek aku ora mbudidaya, sapa ya sedulurku sing iso mbantu karo aku ki? Monggo Semar ki, woi, ya Ding. Kelingan aku. Semar ki duwe kakang. Ya kuwi kakang Tomblok. Togok. Wah, Siwa Togok arep tak jaluki donatur. Anggere ora ngekehi tonyo Siwa Togok. Ben ora ngono ndak ora rampung perkarane. Siwa Togok Siwa Mblok tak jaluki kabeh. Kejaba saka kuwi aku arep nyuwun pambiyantune Siwa Togok. Ki bapak nek ora tak slametke Gareng karo Petruk ora tak balekke nang alam donya iso kelangan wong tuwa, kelangan sedulur lanang tenan aku. Wah. Togok. Aku rawuh wae. Aja kaget penggalemu ya wae, siap-siapke kabeh bondo didelikke. Kendak tak colong wae aku teka tenan wae bektiku katur ya wae. Iku sanyatane gonjang seret winangun Madyaning padukuhan Jurang Porong. Awarni wujud patuguhan ingkang gemari pala jinawi. Katon tetanduran ijo, royo-royo kumricik banyu sendhang ingkang nganjuk ing grojogan. Satemah karya asri madyaning padukuhan Jurang Porong. Sinten ingkang madyaning padukuhan menika ta warnane? Pamomonging para nalendra ing tlatah Sabrang. Nenggih Ki Lurah Togog, ya Ki Lurah Catugara, ya Sang Teja Mantri. Eling-eling nadyan sarandunging hangga sarwa kuciwa. Parandene tilas jawataning Suralaya. Atmajaning Sang Hyang Bathara Tunggal. Nenggih ingkang wewisik Sang Hyang Tejamaya. Ya Sang Hyang Catugara. Risajuga nedheng lenggah madaning pendhapi Bali Wisma. Katingal asri lamun dinulu. Den adhep nenggih ingkang ngrayi Sang Sarawita ya Ki Lurah Bilung. Sawetawis dina sapejagung parandene datan wonten wiyosing pangandika. Abdi panakawan kekalih dadak sakala ing mangke. Ki Lurah Togog karsa medhar pangandikan. Tinampi kan ing rayi Ki Lurah Bilung dadi kembang wijeling pangandika ingkang dereng kababaring lisan. Iku sanyatane wonten seret pinanggung mung naluri reneta muni rinengga irangan wirasa Mangu mangu Pangungkung ganduhan rimang. Om lerlena tanpa ganin yen tan tuluso ing hamanggo sang Dyah Utama Nalendra Muda. Om Om Ing gawe kaget atiku. Slamet tekamu lho. Pengestune Kang Togog. Slamet Kang, aku ngaturke bektiku katur ya Kang. Ya tak tampa. Kok janur gunung kadingaren wong adat biasane kowe iki ora tau gelem saba mrene. Pendak-pendak nderekke ratu gustine awake dhewe mesti aku ndadak ngampiri. Lah kok ora kaya sak gedhagan iki kok kowe tekan ngomahku iki ngopo? Eneng apa lan wigatine apa? Mara gage kowe matura karo aku, Sarawita. Ora ana apa-apa kok, Gog. Ya ming sepi. Sepi tegese? Nang omah ki sepi nglangut, mula terus aku dolan mrene. Ket mau esuk tekan sore kok ming delok TV terus. Ora ana kegiatan liyane. Terus entuk warta apa? Ana berita apa? Mbah. Lho. Jare ndelok TV. Aku ming delok iklan kok. Nek berita tak pateni, ngono anggere wis mulai iklan tak tonton. Ayo. Kepengin tuku apa ta apa ngono iki lho, Gak. Oh, ngono ta. Heeh. Ya rasa sok tetuku. Duit kuwi apike dicelengi, dinggahke. Ora nggo tuku apa-apa, mergo sok kowe nek kala mangsa kepengkok kebutuhan kuwi ora nretek mrana-mrana ning duwe singgahan. Tur dasare kowe urip dhewe, ya ta. Wong urip dhewe iki ora kepenak. Kancamu ya ming aku. Monggo kowe jane karo aku ki jane duwe rasa apa kok ora tau gelem dolan nang omahku ki jane ngopo to lho? Ya ora apa-apa, larang ya tangga teparu do saba. Hok. Saba kaya pitik. Maksude do dolan nang omahku ngono lho, Gog. Heeh. Ora kowe kok ya ora kaya biasane. Biasane mlathoki kayu, biasane nek ora mlathoki kayu ya gawe bata. Arep tok nggo ngapa e? Bata kok gedene 50 senti. Arep tok nggo ngapa kaya cor-coran. Ya saora-orane nek ana kepinteran ki tak karyake. Aku iso gawe bata ya gawe bata. Men atine iki ora sepi. Wong nganggur ki nek ming meneng wae atine mesti bakale sepi. Tur ya ana bab nding lung. Ana apa? Janjane aku ki metung karo kahananku. Kahanan sing piye? Kahanan sing tak lakoni kira-kira 7 dina kepungkur malem Jemuah Kliwon wingi. Heeh, ngapa? Kowe ngidul apa? Ora. Ora. Lah kok sepi? Aku turu wit sore. Aku bar Menehi sajen karo kerisku kae terus tak tinggal turu. Pamrihku ya golek impen. Lah kok tekan tenan. Nalika tengah wengi meh lingsir aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Kaget atiku. Ora kanthi kanyono-nyono kok omah kene iki kaya ketekan Nalindra. Nalindra tlatah Sabrang. Udu. Sandangane sarwa apik, sandangane sarwa becik. Mongko nite kereta kencana jluk ana ing omah kene, terus mlebu, terus sak pejagung karo aku. Ning tak tiling-tilingke paningalku, tak mat-matke ratu mau dudu ratu Sabrang. Lah sapa? Sing nganggo sandangan apik, sing nganggo sandangan becik iki kok kaya ponakaku dhewe. Ponakmu sapa? Anake Semar ya kuwi Bagong. Mongko Bagong iki sak jek jumlek ora tau saba mrene, nek ketemu karo siwane ya aku ming neteli apa sing tak nggo. Aku nganggo jam ya dijaluk, aku nganggo gelang ya dijaluk, nganggo kalung kesehatan aku ya dijaluk. Pokoke ming dirampok karo sing jeneng Bagong. Lah kok ora kanthi kanyono-nyono kok bocah iki tekan kene. Terus? Lah ya jagongan karo aku sauwen-uwen. Mongko blas to, anak Semar iki ora ana sing tekan kene. Mongko jane Semar iki adhiku lho. Lah iya, ya kondange ngono. Heeh. Ning kok ora ana sing tilik karo pakdhene, ora ana sing ngaruhke karo pakdhene. Lah kok aku nganti ngimpi kaya ngono kuwi werdine apa ya, Lung? Kuwi janjane ming tom-tomen. Kowe iki ming kangen karo anak-anake Semar. Ya arep kowe karo aku ki mapan ana ning tlatah Sabrang, ning dipestheke utawa ditakdirke, dikodratke nek Semar kuwi dadi adimu. Lah iya. Nek pisah wis pirang-pirang abad. Wis suwe banget. Arep kaya ngono ning sambunging sedulur ki ora bakal iso pisah, Gok. Iya. Ning kok sing tak kangeni Semar kok sing teko anake. Lah kowe apa lali? Jaman kowe njaluk kanca urip ning alam padang kowe diparingi aku. Heeh. Semar njaluk kanca nduk nalika urip ana ing jagat diparingi Bagong. Heeh. Dadi derajate Semar karo kowe iki padha, derajate Bagong karo Bilung kuwi padha. Oh, mula nek kowe kangen karo Semar sing teko Bagong kuwi padha wae. Padha karo nek Semar kangen karo kowe sing teko aku kuwi ya sama dulu. Sama saja, sama saja. Ngono lho maksude. Heeh, ning apa ya bakal tekan kene tenan ya cah edan kae. Wis rasa tok arep-arep malah entek-entekan kowe. Engko bifete dijaluk, korsine diusung, wong kae iki wong nekate ora jamak-jamak. Ning aku kok duwe pandakwa lho. Pandakwa piye? Dina iki kok ngarepan kuwi jagone do tarung. Lah karang do nyoba e. Oh. Brenjake do ganter-ganter. Suarane wit esuk mau ora leren-leren. Nek kowe sing teko ora mungkin, mesti ki eneng wong sing arep tekan kene. Ya muga-muga bener wae, Gok. Ing rekat lampahing rata tanpantara prapteng sukune ngargaram kang tumingal. Ong Eram kang tumingal dendeng saengga praja. Om Ucap kacarita nalika semanten eling-eling ki Lurah Togok nggih Sang Hyang Catugara ingkang Ejawantah. Sak ciptane dadi sak sedyane ana. Ngraosi bilih jurang porong badhe ketekan dayuh. Dadak sakuling mangke ingkang bletek-bletek saking katebian. Mangono pangudas marane ora liya kejaba mung ki Lurah Bagong. Ingkang sowan ngersanipun ingkang wa ing padukuhan Jurang Porong. Mangkono pangudas marane ki Lurah Bagong. Assalamualaikum, Wah. Wah. Aku rawuh, Wah. Wetegek. Wah, cangkeme wis ketok. Ngandel ora? Rak ming padha karo diisen-isinke ta kowe, Gong? Lha kok kaya suarane ponak aku Bagong ya, Lung. Sajake. Wah, wah, aduh liwat niki, wah. Lawange endi, wa? Lawange ngarep kuwi cah edan. Oh iya, cah kentir. Wis aja tok wangsu ndak malah ora kajen kowe. Aku sowan ya, wa. Togok. Togok yen malegak legok trembilung kang sarawita kang sabuk bandil ing hong. Teko-teko kok lambene wong tuwa diewer-ewer. Slamet, Gong. Mengestune Siwa. Wilujeng, wa, aku ngaturke bekti ya, wa. Iya, tak tampa. Bagong slamet, Gong. Mbiti, bilong. Andeng bilong lali aku. Slamet, wa, bilong. Bektiku katur ya, wa. Tak tampa Bagong. Mangestune wong tuwa tampanana, tak gegem dadak. Kowe kok cilik terus to, wa? Ya karang kaya ngene iki wujudane. Heeh, sing penting sehat, sehat ya, wa. Heeh, sehat. Siwa Togok sehat, wa? Iya, slamet sehat le cah bagus. Cangkeme kok iso dawa, wa. Mbok wis kowe iki ngopo lho karo jeneng wong tuwa kok mesti ngobok-obok sak penake dhewe. Jane kowe iki ngopo? Kok janur gunung kadingaren. Edan omahmu saya apik, wa. Kok dadi saiki aku iki nderekke ratu sabrang, ratu sugih-sugih. Apa-apa biak-biuk biak-biuk kowe butuh apa tukoke, butuh apa-apa tukoke. Kae gambare sapa e, Pak? Gambarku no. Kae to sing ning mburi kae to. Heeh. Nganggo sandangan Jawa, nganggo iket, Pak, nganggo iket. Kok lambene ora dawa? Tok plester, Pak. Aku orang pesen karo sing nglukis men aja nganti diketokke dawa mung ketokke demes kok. Asem iki. Iso dikon to? Iso. Kae nek dimati kaya rupaku lho, wa. Tapeke ya, wa. Lah, rak tenan to, apa-apa ditembung to. Gawanen-gawanen arep tok gawa arep tok nggo majang ning omahmu apa? Heeh. Apa wis ditembok? Urung. Sendelke kandang kebo. Asem ya. Aku iki nang kono iki padake abdine Ratu Gombinatara gambare tendelke kandang kebo. Ngopo? Ana apa? Ngene, wa. Aku arep matur. Matur apa? Kurang-kurang bejane sisil sembire. Sisip sembire, sisip sembire kowe kelangan adi, wa. Lho, adi sapa? Semar. Kok kelangan Semar piye maksude? Aku ki mbah nek meng niat kepengin bangun desa. Aku nglumpukke Semar karo Gareng karo Petruk, ponakmu kabeh. Iya. Dedrek rembugane aku ki jane ra ndiragat. Aku terus nganti sumpah karo Semar Mar. Nek nganti aku ora kelakon bangun desa, aku sumpah aku gugat nang kayangan. Ngono kuwi Semar wis ngelekke, Bagong. Aja waton nyelekop. Omonganmu ki padha karo omong aku. Ning aku ora percaya. Lah kok jebule tenan? Jebule tenan piye? Pikulan pukulun. Ha pikulan Bathara Guru ki rawuh tanpa murid. Terus arep boyong karo aku. Arep boyong karo kowe. Heeh, dunggake ning kayangan dianggep aku ki salah mergo aku nibake sumpah. Kayangan Geger jare Bale Marcukunda manik rungkat. Us. Kuwi omong sapa kaya ngono kuwi? Bathara Guru. Semar ya ora percaya. Terus Bathara Guru anu Semar ngandhake jane lemu duwe arep ngluputke Bagong iki mergo pawadan kowe sengit karo aku kok Bathara Guru. Geger pokoke. Heeh, aku ya wis ngerti nek Semar ki ya ora cocok karo Manikmaya ki wis suwe. Lah iya. Perang. Perang. Heeh. Dewa-dewa kalah karo aku kabeh. Wah, kowe gak menang karo dewa-dewa. Menang ning ming sithik, rasa njaluk ya. Menang perang, menang perang. Aku iki terus bapak Bathara Guru teka, aku mundur. Terus Bathara Guru Semar pokoke Bagong tak boyong. Terus Semar muni ngene iki, nek Bagong arep tak boyong ijole aku. Bagong aja tok gone kayangane ijole aku. Sing muni ngono Semar kowe lho. Ha terus Gareng ya muni ngono, aku ya tak gelem dadi ijole. Si Petruk ya muni ngono. Lho terus Semar diboyong ning kayangan karo Gareng karo Petruk. Lho. Nek ngono kowe saiki ijen, ijen mula aku mrene iki sejatine arep nggenahke gok. Wa. Apa? Siwa iki jare kakangne bapak. Aku ki sing tuwa dhewe. Nomor 1 aku, nomor 2 bapakmu, nomor 3 Bathara Guru. Wah, terus kae mbilung kae. Anak tikus. Udu iki ya iki arep kaya ngono iki bekas ratu. Weh, lah kok ora abang. Gundul atos kowe iki mbok ya dilereni le seneng main ngono ora. Ratu kok abang. Terus aku ki mbarepe nomor 2 Semar, nomor 3 Bathara Guru. Heeh, aku saya tak takon karo kowe. Arep kowe pisah karo Semar ki kowe karo Semar rukun ora? Sing rukun ki mung aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar ki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku karo bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya kuwi merga nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane anak Manikmaya. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa TOGOG. TOGOG togok. Aku pasrah karo Siwa TOGOG supaya nyelametke Semar. Nek Siwa togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe kuwi dudu kakangne Semar. Ming aku. Tantrimane Bagong suwek cangkem. Waduh. Piye lho? Wis monggo wong cangkem-cangkemmu dhewe. Ora edan kowe ora. Lah aku tok kon ngopo? Aku terke ning kayangan. Terke aku ora ngerti dalane. Aku ora dong tenan, nek donge aku wis mangkat dhewe. Jare kayangan ki pucuke gunung ngendi? Kemukus. Utuh. Himalaya, Himalaya, Himalaya iki ngendi aku ora dong. Ning nek kowe wujud kaya ngono kuwi engko tekan Sela Matangkep ora diparengake karo dewa sing tunggu kori Sela Matangkep. Sapa jenenge? Cingkara Bala, Bala Upata. Cingkara Bala, Bala Upata. Heeh. Kuwi buta loro. Loro-lorone nggawa gada. Nek kowe ora dikeparengake munggah ning kayangan, kowe lagi mlebu ana ing kori Sela Matangkep dituthuk gada sirahmu, kowe pecah mati. Waduh. Apa kayangan ki gawat to, kok ana bodyguard-e barang. Sapa Cingkara Bala Bala Upata? Heeh. Ha terus kowe salin wujud dadi wong sing gampang mlebu metu kayangan. Sapa kowe? Sing gampang mlebu metu kayangan kuwi ming bendaramu Janaka. Terus kowe tak dandani dadi Raden Janaka gelem ora? Asik. Wah iki aku kan gleleng tenan iki. Janaka iki bagus ora jamak-jamak. Pokoke aku ngono nek dalan nek dibajul wong wedok, aku arep mampir sik lho wae. Aja Janaka iki jual mahal. Ah ora tak jual murah pokoke. Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Kowe engko tak duduhi dalane mlebu. Nek arep ngamuk-ngamuk ning kayangan nyelametno bapakmu karo kakangmu sakarone ning aja nyampurke aku. Terus kowe dicampur apa? Maksude aku aja nganti tok gathuk-gathukke, aku mung nulungi karo kowe nduduhke dalane. Siap. Piye iki le dandan piye? Ning aku bagus ta iki? Bagus. Kaya Ndara Janaka to? Heeh. Ning aja pisan-pisan ketemu karo Raden Janaka iso dipecah sirahmu. Mergo kowe madani Raden Janaka. Waduh cilaka iki. Iki kudu sesingidan iki. Oh iya. Terus carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejeg. Tangane ning dodo. Mripate merem. Merem kabeh, ora merem siji. Engko arep tok totok. Ora. Aku sale curiga iki karo kowe, Gok. Gok meneh ora. Siwa? Ha. Ora omong. Ngampet-ambegan. Tak suwunke karo sing gawe kostum menengo. Ora wangsulan to. Tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka, muga-muga ketampa panjaluke Togog Yoga. Siap. Wis ngampet-ambegan. Wis ngono ya tata-tata, aku tak ngrapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwunke karo sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki ming Raden Janaka. Sakliyane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kowe arep tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Waduh. Wah, suwek cangkemmu lho, Gok. Iki le ngampet wis ket mau e. Omong wae malah pidato. Oh, wis. Ya wis, wis, toto-toto. Ya wis, tangane ning dodo. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Om eling-eling nadyan wujuding Panakawan parandene dewa ngejawantah. Mila saciptane dadi sak sedyane ana. Katarima panyuning Kelurah Catugara ilang wujuding Kelurah Bagong nenggih panengahing Pandhawa satra ing Madukara Raden Janaka. Jan arep nemoni lelakon apa iki? Ngapa Gok? Ngiluwa-ngiluwa mlebu nang kamar tengah kae ana bifet gedhe ngiluwa. Kowe ra gaya. Kanggere ora Janaka kepruk bata kowe. Tenan aku gak nek jak sepele kene iki. Le mlaku kok njur halus. Tegang. Wis benengke wae. Ngopo? Aku ngaturake gengeng panuwun ingkang tanpa pepindhan Togog. Padha-padha. Aku tuduhno dalan sing anjuk marang kayangan Togog. Malah jijiki. Wis benengke wae ora. Ayo melu aku tak mlaku kowe ngetutke aku. Iya to. Raden Janaka nedya tindak maring kayangan. Lamun cinendra kaya sekar puspawarna. Rasa nggo gendhing. Aneh-aneh ora. Kowe nganggo gendhing puspawarna barang ngopo? Raden Janaka tedak dhateng kayangan Suralaya mawi gendhing lewung. Wis jan malah ora karu-karuan. Dadi lewung atiku. Gong, Bagong. Ora ngono kuwi Raden Janaka kuwi ora sembrono, ora lucu. Sing tuwajo. Iya Tegu. Murayu dibudalake bebarengan padha numpak bis malam. Wis gek menyang gok malah kowe iki ngrungokke omongane Raden Janaka Petuk kuwi malah dadi mumet siraku. Yo, yo melu aku. Ayo engko tak duduke dalane anjung ning kayangan. Iya, pancen mengkono. Ayo dibudalake. Togog ayo mangkat saiki. Togog ayo mangkat saiki. Ya ayo, ya gek mangkat. Ora togag togong togang togong. Ora budal-budal. Yo yo mangkat yo. Ayo Togog budal dina iki Togog. Togog. Leru kamar. Genang sutung, genang sutung, dandil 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 tung gendrung, genang sutung, dandil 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 sutung, genang sutung, dandil ketung dandang. Wah, edan. Dandani liyane. Kok dadi wong desa do guyu kabeh. Janaka kok polahe sak karepe dhewe. Nang tung jeng. Nang nang tumblak kontak tung jeng. Nang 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 ngapa emang degok? Lha mlaku kuwi biasa wae. Wong desa do nang pinggir dalan guyu kabeh. Do ngrasani Janaka kok edan. Gah aku nek ngono kuwi engko tak walik tak dandani demit. Gah. Ora kok ngono kuwi. Aja lali suarane Tokyo. Ayo budal Tokyo. Ayo mangkat ora.